Pripun, Pak? Piye? Piye? Lah ya. Piye? Iki lho bapake iki mau. Aku wis ngedeni. Kaya sruwing-sruwing no. Pripun, Pak? Ngono kaya ngluruwi. Ngepas ya, ya, Mas. Ngepas men. Yo. Biyen aku ora we marang sira duh wong manis eling jroning bebrayan kebak panggoda sa ayakti arupito kang nyrimpeti duh nimasi rawang ayu rapayu kok. Rapayu. Lah ndek ben ke? Nah. Ndek ben ke lho ya. Payune adoh-adoh. Lho lah, adoh. Adoh-adoh. Lete. Lete. Dadi arang-arang. Arang-arang. Ayo. Mbok aja salin. Slaga lan maneh citrae janji jebul teko gandeng marang priya liya mangga Mbak Yu kadhawaken penapa mangsa borong. Mangsa borong ya Mas. Sak mengone. Ya. Ning omah atiku tansah ngalamun namben nang kursi gede dhuwur yesen bagus pasuryan Saya rasa saya suwe
Panarimaku no. Nuwun Mas Kiang. Ngaturaken gunging panun kang tanpa pepindhan, kang sampun kepareng ngaturaken setunggal langgam ternyuh sinarengan kadang-kadang keluarga agung campur sari jangkep nyukarisma. Sembah nuwun. Kepareng lajeng sanipun kadang-kadang nyukarisma lumantar vokalis ingkang setunggal menika ingkang mid-in saking kita Sragen sisih wetan gundang lan wulan maju kene. Nolok salam langkung rumino dumateng sang yane para tamu lha ngono saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu na. Wilujeng panggihan kalih dalem lan sak rombongan nyuk karisma. Yeah. Cah jek sekolah pinter men golek duit lho. Niki mboten mudeng arto. Eh? Mboten mudeng duit niki. Ya penak ya gaya-gaya kuwi jer diapusi ae. Niki ngemuleh nggone sapa ngono mesti jaluk amplope. Ah ya, ah sembah nuwun. Iki rasa nganggo bawa no. Katitik kadang-kadang meluladi sampun medalaken dahar dalu. Anjir. Aturno langgam sak utara ya to, bar kuwi terus diwalik songo terus pakurmatan ngono. Iya. Napa niki Mas? Heeh. Napa niki? Nyumangga akan mongso bareng. Lho, ngono. Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku. Nggih. Mangga Mas buka saking wingking. Nggih. Kon dhuwur ae, Mas. Nggih.
Sesetyo sinarang katakan yuk arisma. Saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi sampun jenengane wong ayu wayanganmu bisa tinuku. Sake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu wejan iki ngene nak. Orang nyono rangiro seneng ora kaya mbengiki katitik aku karo kowe iso sowan tinimbalan saking kang mengugati penjaripun Pak Soekarno saking Ibu Suparmi penjaripun kang abugati nenggih gade perlu netepi darmaning tiang sepuh mentas pitulus mikrame akan kang putra ngunduh temanten Mboyong Basuki kang putra deh. Aku karo kowe tinimbalan nang kene sabisa-bisa ya kudu ndongakne. Temanten sak klorone mugi-mugi anggenya gebyur wonten ing alam bebrayan tansah pinayungan berkahing Gusti. Amin. Ugi enggal-enggal pinarengan kencana kang bisa tata dalma arupi momongan. Amin. Iki kasarane piye, Mas? Hah? Kasarane piye? Bodho menak. Aku gak mudengi, Mas. Ya, bacutna. Bacutna. Noning mangga kang Mas. Jroning sepi sepi sampun amung tansah katulung wayanganmu dosi mas wong ayu Saya hingga
apa teko sirani mas citra ing janji misake katres ana jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu ajan pripun mas kari kurang sak gotrono nekno ya ngono mangga kang gede panerima kuna katuran lenggasa utara kang sampun keparang ngaturakan imbang ana katresnanku ginarep langgam sinarangan kadang-kadang nyukari semacam bersari nah. Disangake sisan mas, monggo disangake nah. Disangake ya mamit songo sang soyo dalu wararas abyor kang lintang kumadap tis tisonyo matyo ratri lumrang gandaning puspita karang juaning putyani Oh, sang Dwi Jawara hamung brengang. Suarane madu pronto manung sung sarine ka
jamane dan ewohaya ing pambudi melunge dan ora tahan yen tan melu hang lakoni boya kaduman mele kaliren kaliren wekasani pun delalah rasa halah bejo bejane kang lali isih bejo kang eling lawan waspada sung ngaturaken nggih panuwun para kadang-kadang wira pradangga saking keluarga agung campur sari jangkep nyokarisma jan tabuhane gumya mereka sampun wonten sasmita ingkang kawula tampi langkung-langkung kalau aku kadang-kadang pramulati sampun medalakan dahar dalu hanya rangi sinaran kadang-kadang nyukarisma partipun sampun kawalik nyongo yeah. Pak Lurah kalau bawa rawuh mboten menika mboten rawuh nggih terakan ngene-ngene menawi ngaten nyuwun gungan mbok menawi wonten lilane penggalih sampun wonten nawala ingkang kawula tampi nyuwun donga pangestu lumantar dina santipun panjenenganipun kang minantu pakrumatan Mas Ronggong kang rayinipun jadipun Pak Dalang Karno monggo mbok menawi wonten lilane penggalih kasunilar palenggan sak utawis tindak mangayun sinarangan kadang-kadang nyukarisma sepot hijau akan gumeng panuwun Dimas MC gandengan para tamu tasih pareng lenggah Mas badhe nderek repen nang rumiyin nggih Mas nggih menawi jenengan wau pun pelok 6 kula genti njaluk slendro Mas nggih duh wong ayu peput jeneng ati aya kene wong nandang asmara niki ngaten Mas. Dos pundi? Nek ndek dalu kula niku nonton nggih campur jagong. Nggih. Enten mantep mriku niku hiburane Supranada. Oh, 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 oh. Jan. Gua iseng Mas. Wah,
Tapi MC-ne niku kok anu Mas, beto gamelan ki ambak. Oh. Bayarane larang mula nggih mboten muka menawi MC-ne nggawa gamelan dhewe. Liripun? Lah bawane sosok ya ngalor, sosok ya ngidul ngene. Oh, ngeten. Ah, nggih mula nggih larang nggih Mas nggih. Sedaya niku nggih ngupadi mboten dados napa Kang Mas. Teko ngendi mau? Apa to? Apa to awakku dewe lanaren duh dewa cawatakong welas so besok kapan hati kan cecer anwong ayu makna nakodo tanpa prahu sasadara den pepetri nenung nidam sarias moro wae jandenan monggo Kang Mas kadhawaken penapa nyumanggaaken mbok menawi pareng nyuwun ngampil penyanyi setunggal Mas. Ampun kok ngampil dibeto kondur monggo enten kletik-kletik tik kalih niki mangga pun dawaken panggodane katresnan Bu Mas cocok menika ingkang pundi sing anu sing rada tuwa mawon. Wah, wis gaplokan kok. Mangga. Mangga, Jeng, pinarak mriki. Mengke kula suwun kesaweran Dimas Luki. Wah, nggih. Mangga, Jeng. Saka Surabaya. Mangga, Jeng. Nggih. Napa, Pak? Ken napa? Ken jumeneng. Bla pripun saene? Pripun Mas ngoten. Dhewe mangga to, pun aturaken panggodane katresnan. Halo. Kon nyuwuna fitrah karo Pak Cari Anyar kae. Pak Cari. Wijeng lenggah iki Pak Cari. Nek Mas Luki sing lenggah neng kono kae. Mas Luki. Wijeng dalu Mas Luki. Kondo jeneng bebrayan apa ing panggondo bebasan panci panglo peteng dedet tanpa obar kang linoso mangga jeneng apa pancen bebas beda nek biyen napa saiki apa seliramu saling selakan nek biyen tresno saiki gak
wong ayu maca bingung tumrawon sakemahan jentuk ayo wong kelang antetuk galak-galak pekasane puro Dek wau dereng kenalan Pak jenengan asmane sinten ora sah teko iki di rungoke ora diung kok timbange teko omah kabruk tenggok aku dimirengke nek takon aku nek nggon KTP lho ya aku ya nggon KTP jenenge Pak Idi. Pak Idi. Terus sing liyane KTP. Liyane KTP. Nggih. Sing ik apa sing anyar? Weh lalah tek kok men sing ik pripun? Sing ik diwalik padha. Ya nang ditutup. Tak sewen marah. Sing separo digejulke to. Tresnaku kang satu. Tete tulus nerangkane jiwaku. Lumoni iki ketok. Sing ngendang mboten duwe rem kok, Pak. Nggih.
ngrototi kaneng embut ngajeng aku ki biasane nek nembang lagi setengah nang disuwuk iki kok dimboi. Ah, ya. Remen kali jenengan kok. Nah, nggih, ben enggak ditelaske, Mbak. Nggih ta, Bu. Ayo ibu-ibu tasih lenggah nggih, Pak. Nggih, wong biasane niku pun sare nek ya keten iki. Remen nggih, Bu, nggih. So, nggih. So, nggih. Ngegengkean maning gusti maha asih sayekti kang maha suci. Ayo Pak Dik wong arep bukan celuk kok ya dijak omongan lho. Nggih, mangaten para tamu anggen kula nderek rerepen wonten dalemipun Raka Mas Karna kirang langgupun nyuwun gunging samodra bangsa. Sampunipun Dimas, monggo. Wae jan ngaturaken nggih panun kenta pepindhan nek Mas. Kang sampun keparang nderek ngregaken sasra tedhalo kalenggahan. Sinarengan kadang-kadang keluarga agung campur sari jangkep nyukarisma. Wah, jan. Sembah nuwun. Nah, piyayine gedhe dhuwur, suarane gandem, arum. Cinara wayang ngono Werkudara. Wah, duwe kuku Pancanaka. Wah, jantenan ngaturaken nggih panuwun. Mas Rangga kang sampun kepareng nderek ngregaken sasra dalu kalenggahan. Wondening taksih kepareng sowan kadang-kadang nyukarisma. Nyuwun gungan panjenenganipun Pak Parjo Ledok. Nah, lenggahipun wonten pundi sak menika? Nggih, mangga. Mangga Pak Parjo. Sembah matur ageng panuwun. Nggih. Bilih ing dalu menika dipungan wedal kalian panjenengan Raka Mas MC. Wah, nggih. Sasake ya nek dalang suarane ya jos. Jos pundi? Sasake ya nek dalang ya suarane jos. Nah, sembah nuwun. Jantenan. Nggih, bilih dalu menika tasih sarang kalian nyu karisma. Nggih. Wah. Yo digarap anake sapa? Wah, anake sapa? Yo kari sing kidul. Karo sing wiring kidul kene no ya diajeng ya soalnya Mama Rangga mau sing lor iki ganti sing kidul lha nggih lha niki nyuwun pangapunten Mas Rangga dereng nate nekar oh nyuwun pangapunten
Nggih. Mangga, Nak. Anake sapa? Ayo, Nduk. Tes. Kutu sing ati-ati anak bojo nang ngomong tani. Aturaken gih panun kang tanpa pepindhan menipun Pak Parjo kang sampun kepareng derek ngregaken sasroan dalu kalanggan sareng kadang-kadang keluarga agung Camrusari Anyo Karisma tan kantun ngaturaken wilujeng rawuh panjenenganipun Pak Heru
anggota Dewan Perwakilan Rakyat saking fraksi Partai Golkar. Kasekecaken anggen dika lenggah langkung rumiyin. Nggih. Sembah nuwun. Para tamu kakung semawana putri kemnanto saking pakurmatan. Sawetawis sinareng kadang-kadang nyukarisma. Kelaju sawetawis wondene selajengipun daripun Pak Mulyono RT Ledak monggo sawetawis wondene wonten lilane penggalih kasun nyarapan gak sawat harus tindak mengayun saran kadang-kadang nyukarisma angga mangga Pak Mulyono ye tak saya mau tahu kalau birugan sawat habis ngeten ye mangga nyoma gak akan ngeten matur nuwun Mas MC sarengan nyukarisma ugi direngang terakan sugeng rawuh Pak Heru sak krunipun sugeng pinarak lenggah kanthi sekeco sinambi menika wonten dhaharan hujuan ala kadaripun supados ngrahapi sakeparengipun para kadang sedaya langsung mawon digarap lali janjine wah nggih lali gatukne gatone nyanyane Pak Deparjo wau. Oh. Teko anake sapa klak mergo lali janji. Oh ngeten nggih kasih nggih langsung digarap patuh. Menika ngersakaken penyanyi ingkang pundi? Ayo. Urute sapa mau gantinan? Urute penjaripun Mbak Yu. Mau awan nyawang adine saiki nyawang Mbak Yune. Sinten? Mau awan iki putri aku nyawang kok ayumen meh padha ora iso bedakne antarane putri karo Iis. Bojone wong akeh trimake. Nggih, lali janjine nggih Pak nggih. Okay, yeah. Nggih, lali janjine yo. Yen ora rada maju kene. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak nek tawang manggu. Tiling ser serangeng ene ono kene aku nunggu kowe kandane alasane mangkelake sapa wonge sing ora gelo kadung dandang kowe ora
teko. Kanca-kanca New Karisma Dina Minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu nganti lengser srengenge ana dene aku nunggu kowe. Janjine kandane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelo kadung kandang kowe ora teko. Elok tenan iki marai New Karisma iki bengi iki tanggane kabeh yogane. Oh niki? Nggih. Asli mriki danten. Asli mriki danten nggih. Nggih. Sing mboten nggih niku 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 niku. Yo. Yo. Yo nak tutupen. Genti kancane, ndang genti kancane. Nggih. Jan-jane kowe nang ngendi? Katmu saja nyobriane hati kosong jana kowe malah kandengane kaliyo. Sampun Pak. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Terusun Pak SC. Ngaturaken nggih panjenengan kang tanpa pindhan Pak Mulyono, kang sampun kepareng derek ngergakaken sasra wonten ing dalu kalangan menika. Sasminto ing kalwa tampi, mbok menawi wonten lilaning penggalih nyuwun gunganipun panjenenganipun Pak Heru kasuwun lar panjenengan sawetawis tindak mangayun saran kadang-kadang Nyuwun Karisma kasuwun donga pangestu lumantar dono sontenipun. Mangga sawetawis pegal sasana nyumanggaken sacakepun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Mbak Yu.
Cek kelingan aku, alhamdulillah gitu. Amargi griya niki wonten sejarah kangge kula ngoten. Oh. Awal kula dadi DPR, ajar dadi DPR nggih ing omah niki. Sakniwon kelakon dadi DPR. Oh. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah. Derek memuji Mbak Yu anggenipun mantu mugi tansah keng putra dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Barokallah amin. Amin amin. Saged mikul dhuwur mendem jero tumateng piyantun sepuh. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin nggih. Langkung-langkung wonten glagah wis kaya nang omahe dhewe. Bolo-bolo para taruna muda nggih. Engko tak gabung rono. Iki tak latihan nyanyi sik. Nyumanggaaken tak se wonten wekdal mringgan sawetawis. Lakonipun menapa? Pelek 6 Mas, mangga co. Suarane gerok nek kaya sinden bladekan. Sowan kula wonten ngarsa dika sami piyayi anggen budaya mboten mokal. Wah jan ronggong jur wira wiriye anggar liwatnya nyandung del sangune lho dhek iya aku ngono salaman bulan balene ronggong mbek ning mantup doyak bletik pindah manding doyak meneh iki nang glagah dipletik meneh Mas Ronggong niku muka samya suka karena ing pang pun dawahaken kang saran setunggal lelipur mring para warga saka henu henang hening ing cipta sing angsana ing tawa sinebut pura kencana bebetenge rajek wesi garap Jawa digawa menika wau donga tolak balak lumantaran pangkur gedhong kuning mugi tansah pangkur gedhong kuning anggenipun Mbak Yu Parmi kagungan kersa sedaya rereget reruwet reridu sengkala rubeda masalah penyakit sirna saking glagah amin Allahumma udan saka kulon balik ngulon udan saka etan balik ngetan udan saka lor balik ngalor udan saka kidul balik ngidul udan saka dhuwur udan saka dhuwur gak iso ngambil penyanyi men kadung tresna pun garap semarangan oh nggih kadung tresna
Lamat wis katon tejane yen pom brongkaton mancorong aduh wirakane sinawang tan ampo seni yen disengut wimbo patut nyoto jadmi gerong lho Pak. Nggih, estu dalu punika. Pitados sing regeng. Lah nggih pitados wong sing nyanyi Pak. Ibu-ibu melu nyenggaki. Lanjut to. Monggo ya. Oh, lanjut. Pacane sarwa asri trope ingatine. Ah, hey.
jimat. Penak karo lenggut lenggut jih matur nuwun. Sami wilujeng. Penak. Wah, penak jare. Waro dut mak pusu. Mat. Lah yo pas mangap pusu aduh klepeken, Pak. Iya, nyeneng ki ning glagah ki. Bacaane sarwa asri.